Bagong. Heeh, anu iya, anu nggih. Ndara Wangsa Reja, Wangsa dengkulmu mlocot. Antarja. Antarja kok jedul saking jeron bumi Goleki Petruk. non Goleki Petruk. oh tenan kok Petruk iki ngayal lah terus sing goleki iki kowe Aku tak leren yo le, tak dupak lambemu lho. Omong nek aku ora ana. Petruk wis bali apa piye terserah. Sing penting alasane aku ora ana ben kowe iso mungsuh Antarja. oh iya ngono ya Heeh. Petruk mboten wonten Kowe mbudheke aku apa piye? Kowe ning kono mau rembukan karo Petruk aku krungu. wah terus krungu e wonge Ora ana wong tak palu sirahe ora. Muni nek nggawa radio ngono. Aja omong nek dhewe omongan kae dialoge radio ngono. niki wau transistor Transistor iki apa? radio Oh, dadi udu Petruk. dudu sampeyan mriki ajeng napa Goleki Petruk. napa ketemu Ala pateni. wah mbok goleki wae saklare mengkari nyekleke rak modar